Alhamdulillah panen. Muga-muga sawi dina iki mundhak ya kena gawe nambahi umur, gawe tuku pupuk, gawe dek keluarga. Sing penting urip iki hikam. Hidup gembira awet muda. Tuh, gitu. Hoi, nyandi arek iki yo. Hoi, tuh. Tuh, gitu. Tuh. Halo, tuh, gitu. Kenapa dong? Aku tuh takut hargane sayur lho. Saiki pen apa ya apa? Sayur apa ah? Ya sembarang sakono sayur. Lek hargane sawi sik waduh iki 5.000 salong-salong bagi takjil. Kangkung rada lumayan 10.000, bayar 15.000. Kemangi sawi kami kemangi wingi. Oh. Kate kula awakmu. Aku le anuan teko porong gitu. Aduh. Orderan yang porong. Ya lumayan lek sawi lek ana kene 5.000 kono mbok 15.000. Boleh karen ta? Aku dijak yo gak apa-apa ta. Oh, golek-golek awak ngene iki yo sik urung dodol. Apa lek golongane kangkung terus senikir barang piro? Lek senikir 10.000. Wani sawi sing akeno. Setengah kolingen di Surabaya ngono lah penak ah. Iso oleh lumayan dedek. Engko kepene batine kangkung ambek kemangi senikir didi ae sawi sing ketok akeh lho. Kan ngono ah. Sementing sayure mantep nang Surabaya dadi gak rugi ngono lho. Jare si Huriku saiki panen. Aku kayaknya nyoba tak nyang sawah ndelok panenan si Huri lho. Ya gak masalah, sing penting hargane kena dinego karo Cak Huri. Oh iya. Lewat mati yang parkiran kok di pasar ambek delok Norgo, engko aku tak nyang sawah tak ndelok di si Huri. Ora apa-apa wong rego di pasar hargane yo ora mesti ora stabil ya. Ndi sawise sih, memang kayak daerah kene tapi kok gak ono arek, ndi arek yo. Hor, Kayak ono gremeng-gremeng sih. Kayak suarane bodong. Endi arek iki? Dong. Dong. Oh, iko. Kene lho. Ate lho apa sih bodong goleki aku terus iki. Kak Agustusan. Gak panen goleki aku terus. Alhamdulillah panen. Ono perlu ae jagongan sih. Iya. Monggo. Ngene lho, ora aku nyang sawah iki jare krungu awakmu panen sawi ya. Endi ya mosok sawi iki tapi bolong-bolong ngene. Salah gondol. Kayak opo ae itu lho entahlah wadah. Sing apik sing ndian iki. Ndek kono ono sing apik. Sawi ku perawatane repot dong. Perawatane repot. Urung pupuke. Urung obate. Ya ngene iki wis, sawine lek kurang perawatan. Meneh perawatane iku saiki mahal. Kaya emes, kaya obat, urung ngulekno, urung matune ya. Iku wis biaya terus iku, biaya tok iku. Ya apa maneh. Iya, wong tani. Ya tapi sing bersyukur tok aja kate sambat. Mosok iki ditanduri sawi ta. Lho iku bayang menir iku, bayang menir jenenganku iku, tak manfaatno iku. Oh ya Allah. Anu kelinci ngene iki. Aduh, ora apa-apa wis. Barangkali tali. Iki krokot iki gawe anu iki gawe jangan Yunus iki. Liyane sawi sing ndek kene panen opoan sampean? Ya kaya ucat ngene iki sik masa pertumbuhan iki sian. Kacang ya wis gak panen iki biayane gede iki.
obat-obate wis entekake mbuh iki. Ya wis ngono lah nasib Sawi petani. tunggale sing ndian iki. Ono ndek kono ono. Ndek kono sak kedok ombo ndek kono ono. Ndek kono. Ya monggo didelok gak apa-apa ayo. Oke. Endi ujanmu sing tambah iki ta, Hor? Masa ujan cilik-cilik ngene iki? Loh, iku cat manis, Be. Wah, ero tau cat manis. Waduh, Hor, lek ujan ngene yo ojo tah. Liyane wis ayo nyang sawine wis, ndelok sawine wis ayo. Oh, ngono. Iya. Oke. Sido nggo sawiku dong. Ya ndelok regane pokok cocok ku tak gowo ni. Sampe njaluk rego pira per anu berbentel sama omongan iku. Yo pokoknya nutut kayak anu, kayak apa itu? Kayak perawatan ngono lho. Cak anu. Lho enggak per bentele sampe njuk rego pira? Lho lek iso lek dikene iku lek nutut-nututno ya njaluk 20.000. Waduh lek rego selawe iku dol nyang Bombay kono, Kang. Wong saiki regane sayur wis ero dhewe. Waduh, perawatane iku cek larang ya si obate, terus apa iku pupuke, terus urung kuline. Kira-kira nutut ngono lho, oleh-oleh titik ngono kan. Oh iya ngono ae sama manu wis tak tebase rego ora per bentel wis langsung tak rute rego anu kok sampe njaluk pira? 20 juta apa pirang juta wis sak anune wis ya. Oh, ngono ya. Iya wis. Oke wis, oke. Ya wis ayo ambek anu. Yes, alhamdulillah rek, nemu cop sing apik iki. Cope salah cek gedene. Muga-muga oleh babon. Anu Yunus. Salah sedina mau cuma wis ora oleh. Waduh. Ayo. Tarik. Babon. Ayo, Jo, sedina iki mang mancing ora oleh sedina oleh babon sejurokno. Gak beres wong-wong iki. Lona iki lona. Kaya kirun. Aduh. Lona oleh babon lho. Ya oleh nopo mancing. Aduh kan. Alhamdulillah kesel-kesel teko sawah mari ngombe kopi ucup cak pinter nih gawe kopi
enak seger. Oh iya mlebu wae. Terus mang awakmu tak goleki nyang diae. Aku iku mari ngobat, mari ngemes. Lah sawi kuwi lho sampean anu apa iku sampean nyanyi bolong aku dadine yo koyo terpanggil dandani sawiku sing koyo ngono iku. Nah, aku mang iku teko porong mari anu langsung rene bayar duit sampean iki sampean gano. Iki aku balik pindho aku nantian. Sepurane iki. Iki akar repot lah mau. Kait iki teko sawah terus ngopi iki sampean teko iki. Iya. Ya apa ya anu nih? Ya anu, Butuh terus duit, kan? wis gak apa-apa iku. Wis sakono duwike wis. Tak Ya gawe ngene tak iki gawe anu ya. apa iku tak bayar 3.000 dhisik sing rong kedok iku tok ae dhisik engko sing kari nyusul ambek diproses di anu sawah ya. Oke, gak apa-apa. Lha lah ono duwe awakmu iki sijan kesusu Iyalah, kan anu tok ae. bos, butuh. Iki ya, oleh duit mau sing anu tak bayar 3.000 ae dhisik ya. Kok nyusul sing kari sing anu iki sing rong kedok tok. Oke. Bayar kok kena kae mubeng maneh. Lek duwe bos lakar ngono ya ijo-ijo abang-abang tok jan. Oke. Oh, lek ngitung. Ngene lho lek ngitung wong tani lho, ngene aja. Oh. Ya kesuwen ta lek ngitung anu lek duit gebokan iku gendelan langsung Iki pira iki? tetek pu iku lho. Pira iki? 3.000. Oh, 3.000. Iya wis. kok. Iya, Sing nyusul sing kari totalan sing mburi kok gampang. Oke. Ini sing rong kedok dhisik tak marekno. Oke. Ngono. Oke. Oke. أشهد أن لا إله إلا Alhamdulillah oleh duit teko bodong. Kena gawe bayar kuli, gawe pupuk, gawe obat, gawe matune. Muga-muga cukup. Ya jare tak bagi. Gawe kuli, gawe pupuk, gawe obat, ambek gawe brujule. Ya Allah, oleh karena titik cukup tah iki. Maklum, sawi pas regane murah. Ya Allah, cukup tah iki.